sangkane Ndara Puntadewa. Puntadewa wis gerang nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku nek Ngastina dhisik. Gegayuanku men tekan dhisik. Gegayuan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan apa mboten apalno? Sampeyan mboten apa mboten kulino? Lho lakon ngenten iki rais bola-bali to. Mendak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kali Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane Ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane Ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus, ngendikane bakon niku bener lho. Pun bungung sawangsul sampeyan digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Gitu lho. Kelakon biyen ora padha karo saiki. Kelakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek kula niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampeyan. Kula niku ponokawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampean ndhara atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggon ku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Oh, Mbak Gong kuwi aja maksa ya, Mbak Gong. Wis ben perkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwalat. Oh iya tunggalane ngaku ni murid karo Ndara Werkudara, ngaku ni siswa karo Ndara Janaka. Nek kowe modele guru sing tegel nang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Nek kowe bunga, nek murid-muridmu dadi korban nang negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Bos, Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar gong. Eh aku nek ngene iki sak kena di aku gelem lereng nek diliwetke. Nek kraton kok do diliwetke ora ana ora. Wis pun sampean mboten mulun kondur. Ora. Nek sampean mboten mulun kondur nyong ngapunten lho kula nek karo Petruk gawe geger nang negara ngapunten. Semar uga sirna saka lumahing bumi kreping langit kang mangkono dadi srana rukuning para Pandhawa lan Kurawa. Oh, dadi nyaku pancen arep gawe patine Yai Prabu Ndrawati. Yen kudune ngono pancen kudu tak lakoni. Kejaba Ratu Ndrawati sing bakal mbok sirnake Semar Badranaya. Iya, pancen mengkono. Iya. Iya. Tak tampa omonganmu. Tak tampa. Ning wektu dina iki bakal tak teter kadigdayane Begawan Dewantoko. Arep tak todi kadigdayanmu. Yen pancen kowe pendhita ingkang pinter, pendhita ingkang sekti, kira-kira kowe iso ora mateni Yai Prabu Ndrawati. Lan sadurunge kowe tekan negara Ndrawati aku njaluk pamit, perkara iki tak kandhake adhimu lanang barat. Sajaipun murino wis ora apa-apa nggih ora usah dadak kuwatir kabeh aja wedi karo mesune Ratu Mandura. Oh lho panjenengan kok ya ora kakon sik kok penemban areng pangandika mongko kakange wonten-wonten mriki panjenengan ngrasani patine adine. Oh ya wis ora jeneng muka nek sinom Prabu Mandura tumuli duka ya yasinipi mongko panjenengan pun menika menawi duka kalian tiyang menika ngincim lho penemban ngatos-atos ora usah wedi penemban Durna. Aku ora bakal gigrik mungsuh Ratu Mandura. Yen perlu mengko Ratu Mandura bakal ndak rangket ndak bondo tangane tak kencung sikile. Wondene ingkang ndak dawuhi ngrangket Ratu Mandura ora iku coba mung Werkudara apa dene Janaka. Werkudara, nggih. Sago ora kowe ngrangket kadangmu Werda. Yen pancen sampeyan sing paring dawuh aku ora bakal silak. Janaka sagu ninggi menawi bab duka bumbu menembah ning maring dawuh kula mboten badhe silak bener Werkudara. Wong rukun ki kudu ana pitukane. Wong kepengin manunggal ki kudu ana pitukane. Kira-kira sapa sing malang-malang? Sa
mentang-mentang kaya gendewa nutupi rukuning pendolan Kurawa. Kowe kudu tega, kowe kudu tegel. Yo. Aja kok Baladewa, sapa wae sing kira-kira nutupi kerukunaning pendolan Kurawa? Kudu mbok sirnakake. Kowe ra dadi impenmu to, Nggih? Yo, pancen kuwi tak impi-impi saben bengi. Supaya iso rukun karo para Kurawa, ndae po kaya ngopo senenge wong tuaku, Bapak Pandu-Pandu kemapan ning kasuwargan. Inggih Bapa Menemban kula tansah mastuti sabda to mau paduka Bapa Menemban. Ingkang salajengipun kados pundi? Mengkari ngrakit tata-tata piye carane supaya gawe patine wong loro mau. Yen wong loro mau tekaning mati gampang gone rukun pendolan Kurawa Duryudana. Dereng ngantos paripurna sami Balawacana. Kasaru praptanipun utusan saing karaka dempel nenggi kilura petruk sumawana kilura bagong wontene kilura garing tenggo wontene ngalun-alun negari Ngastina. Paman Aryo punten dawuh nggih. Nembe dipun raosi malah anak-anakipun sampun sami sowan ing negari Ngastina. Kutuk marani sunduk menika tembung ingkang pantes kagem petruk kalian bagong. Teko dinten sak mangke sowan wonten negari Ngastina. Monggo nggih katimbalan. Gong. Awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika. Kutuk marani sunduk. Lah wedi to. Diutus bapak iki sing tetep atine. Sing madhep mantep rasane, rasa ngrungokke suarane Patih Sengkuni. Wis gak matur apa perlune? Ya. Siap-siap ya, Le. Oke. Petruk. Wonten dawuh sinuwun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjung. Ya tak tampa pangestu tambah nono. Niki sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bagong. Nun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur. Ya tak tampa pangestu tambah nono. Nun nggih. Sangat anggen kami ndadosaken jimat Peter slamet tekaku. Wilujeng Gusti Mate ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa? Iki mau ming tembung sing ora ana tegese. Mboten kangge kula to. Ora Petruk syukur. Nek kangge kula niku karuwane sisan le ngurus. Ana kula niku ana kawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dinekke kutuk marani sunduk. Bekti kula katur kene Pati. Iya ya Petruk ndak tampa. Njaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong lindur. Lek ku omong ora sengaja. Nggih, upama ana artine mangertekke sisan karwane kula ning ngrasake. Ora kok Petruk prayogakno. Pono kawan Bagong padha rarejo sak praptamu. Sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk. Kuwalik kok. Hah? Kuwalik. Padha wae wong padha disunduk kok. Ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa. Lha niki Petruk kali Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk lha wis kulina. Dadi nek sampeyan omong kaya ngoten niku ora iso merdeke mang tutup-tutupi. Tenono kowe. Le le le. Malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing titenono kok. Ngancam iki nak kaya aku wani-wani ya Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong padha raja sampratamu. Pangestunipun Bagong Brantuna wilujeng bekti kula kunjung nggih Panjenengan. Oh iya iya tak tampa. Pangestu kok tampan ana Petruk. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Ana kan Bagong padha raja sampratamu. Pangestunipun Panjenengan Durna wilujeng bekti kula kunjung. Tampa Bagong pangestu ku tampan ana. Nggih nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk. Ndara Werkudara. Yo. Slamet tekamu. Wilujeng ten bekti kula konjo. Yo pangestu ku tampan ana. Nggih kula pun dinggo jimat. Bagong Padharjo. Ndara Werkudara. Yo Bagong. Kok teng mriki salah kamar sampean. Salah perkara piye? Aku dene sampeyan niku nek lenggah niku ya nang negara Ngamarta kok. Sak gedhakane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ning negara Ngastina. Mulojo nganti kaget
yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih, nggih matur sembah nuwun. Yo. Petruk padha kanthi raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wijeng bekti kula kunjo. Iya, iya Petruk. Bagong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjo. Iya, iya Bagong dak pompo. Prayogakno Bagong. Nun nggih sanggen tanggang kalu dadosaken jimat. Petruk, dalem ana wigati apa? Murugake matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ing karempit. Kebar matur sanipun sun Prabu pun Duryudana nawon lepat atur kula diagung pangaksami. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pangandikanipun sinuwun Prabu Darmakusuma tumuli utusan kaliyan kula. Lah, sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng ngaturake dharma bekti kula dhateng pundhing kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggasi nuwun Puntadewa kaliyan ndara kula nekula sedewa. Malah pasuryanipun ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli Bapak matur kali Ndara Puntadewa, sinuwun enten apa kok penggalipun susah? Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi? Ngoten niku ngendikane Bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan, mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan. Malah mboten sowan wonten negari Ngamarta tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mengkaten menika Bapak kaget. Lho, la Ngastina enten napa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ning negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning sinuwun Prabu Duryudana. Ha, terus Bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cetheking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayuh ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning maton pikirane isih jalan, tangane isih isa kumrembyah, sikile isih isa jumangkah. Wong niku diwajibake nggayuh ngelmu sak oke-okee. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku nang ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adikku sakloron kae pancen wewatekane angel, nek diluke nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar dangu ali kula kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten sak kuwatir, Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowan ning Ngastina. Sowan ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Nek lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong Meguru kuwi becik, wong Meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kundur, nginep. Lah niku lho eleke teng riku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun lu sumerepi lenggah wonten ing mriki, Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki. Dinten samangke kula nyuwun dipalilaipun sinuwun Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, ayo gendhi kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula, kula dherekaken kondur dipikir-pikir pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Ning nek sampean sinuwun Prabu pun banu sebab sapa to Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken
Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dhaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petro gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulai tak kethok gulumu. Niki le brateng riki niki. Mula mbangane kula teng omah niku diketok kali bapak, moko bapak niku ngetok gulune anak-anake mesti nganggo bendo sing ora landhep. Dadi ming suwi niku nganggo ala lara banget, nek landhepe karuane teng enten malah terus ora ngrasake, nek ora landhep. Le tatu mboko sithik niku perih banget. Pun kula niati kali Petro. Remok kasawerna putung sumangga kabandhemna. Kula mboten ajreh nyawang Senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas Malang-malang tak putung. Cekam semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk ana kawan niku ngilani. Mesti ngilani aku nek nesu uyuh sak nggon-ngone. Apa kelakon Ngastina pesing ayo. Wes, aja nganti coba-coba ya to. Sinuwun sewu janjane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwito karo Pendhita Anyar Katon. Pendhita Enggal. Yo, sinten? Begawan Dewantoko. Begawan Dewantoko bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun ing negara Ngastina Petro. Waduh. Gong, Begawan Dewantoko arep murungke Bratayuda. Eh aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, Brata wuda kupinge. Oh, Bratayuda ta, Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita Anyar Katon jenenge Dewantoko. Sajae wonge sing nang ngarepe Durna kuwi to. Muriku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rong suwe le dadi pendhita iki. Kita ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana bapa Perban. Ana dawuh mopo? Mriku atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta bapa Perban. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone ing bong. Apa kowe sing jeneng Petro Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantoko ya Dewa Budha. Aku gurune Kurawa, gurune Anyar Werkudara karo Janaka Petro. Kowe ladara iki apa, Gong? Sing marai Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kereng gone kinep ngelmu karo Panembahan Dewantoko Dewa Budha nggih dipuntepungaken kula Petro. Wigatimu sampun marang Mbah Makaping-aping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora nak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku mboten tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi yakin niku. Dadi nek upama sampean mepalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, aku iki ming kere, kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Ngastina sing ngarani kere mergo wong Ngastina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya, sinten sing ngajak pegatan? Lho. Seksi wurung ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk.
merga Brata Yudha kuwi perang kuwi wengis aja nganti lakon tendha lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Brata Yudha Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon. Perang Brata Yudha arti gagal karo penemban Diwon Tiwantoko Dewa Budha. Nek aku sing ngerti omong terus? Iya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur kowe. Iya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Iya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok seplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka, Dewantaka. Ya Dewa Budha, ya Dewa Budha. Jarene aja murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya, pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lho, ora lole. Oh, aku iki ngalem karo kowe kok bak ora usah dalem. Ndak marang ilmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji. Bratayuda, loro Bharatayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada. Ah, pendhita goblok. Ordine piye? Branta, Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda, Bharatayuda, Bharata wis ngarani Yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampi awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ngilih bakal mulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kok nyaur utang. Moh aku nek kon mulihke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso di ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe dawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dumeh pendhita tuwa kok apa-apa are diwurungke, apa-apa are diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai nake dhewe ora. Kuwase ringkese ngrembug. Mbangane iki selak wengi. Ndara Werkudara, Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Kabuh, semono kok aku penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapan ning negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Weh, hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik mung gek aku. Moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing di nggo sayembara ora. Iso nglangkai kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Ning ngendi mapane wong neter kadigdayan? Ning mblabar wajah janget cinencang ning alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktake kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuandane Bagong, kowe ladalah nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene margane patimu. Piye ora metu njaba kene margane patayo tak tandingi sakri jamu menembak.
mesake Kang Rama Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis. Pendak dinten medal luwe muwon. Lenggah men dineng-nengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesakane Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku nek Ngestina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan napa mboten apalno? Sampeyan mboten napa mboten kulino? Lho lakon ngenten iki rais bola-bali to. Mendak Ngestina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kali Ngestina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane Ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane Ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang lho. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus, ngendikane bakon niku bener lho. Pun bungung salwangsul sampeyan digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Itu kelakon biyen ora padha karo saiki. Kelakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek kulawan niku mesti padha. Ali, saiki sesuk aku durung gelem bali. Oh, Bagong kowe aja maksa ya, Bagong. Wis ben perkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwarat. Kowe ya tunggalane, ngaku-ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakune siswa karo Ndara Janaka. Nek kowe modele guru sing tegel nang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Nek kowe bungah, nek murid-muridmu dadi korban negara Ngestina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Hus, Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong, sabar, Gong. Eh, kuwi wis ngene iki ora kena di aku gelem lerem nek diliwetke. Nek keraton kok do diliwetke ora ana ora. Wis, menapa sampean mboten mulun kondur? Ora. Nek sampean mboten purun kondur, nyong ngapunten lho, lho nek karo Petruk gawe geger nang negara ngapunten. Anjeng mungkin. Perkawis menika menawi namung Kurawa ingkang badhe mambengi paringipun kula garing menapa dhewe Petruk menapa dhewe Bagong. Tan tentu mboten badhe wonten kerampunganipun. Lajeng. Samangke Werkudara kaliyan Janaka ingkang dipun utus supados ngunduraken Petruk kaliyan Bagong. Werkudara Janaka tertentu ponakan menika mboten badhe wantun. Dimas Werkudara Duryudana kakang kuwi Janaka wonten timbalan. Ndak dawuh ngundurke ponakawan, aja nganti gawe geger, sarta aja nganti gawe srana nggone bakal bapa merban dewan toko murungake Bratayuda iki mengko gagal mergo ponakawan. Yo ngestake dawuh. Inggih Kakang Prabu ngestaken dawuh. Bapak Naryo, wonten timbalan budhalana panjenengan Prasata Kurawa kinen ngunduraken ponakawan. Meninggih ngestaken dawuhipun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Haryo. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatine pananggilan. Salsa kondur daton jeluk saking dampar kene kok nampi gambaran gading. Kadhelaken sanggaring kula banceki manggo ketanggung Joko Paloro. Ing sampun ngampil pacaran ing Prabu. Kawis dengan saking Mandrawa tindak Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candrane sang Sri Naranata. Gong, dadi tenan iki. Penembahan Dewan Loka Dewa Budha sajake pancen yo nesu tenan. Rasa semelang to. Paling pol Kurawa sing dijokke ha to. Heeh. Sawang dhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundura negara Ngamarta. Petruk garing Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa para nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Tapi ya menah. Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan nek ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diajepi. Kalah cacak menang cacak nek mungsu salta Kurawa ora sah wedi to. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya mung sak ding tak gumuni kok sing nyambut gawe mung kowe karo aku. Garing nendi coba petungan. Aja to arep-arep, garing ki matane kira. Sikile becik, tangane cekot.
kaya kaya rasa dijak gelut wis kaya penggembira wae ngono ya sing temandang kowe karo aku ya wis manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti adhi bali ora bareng karo Ndoro Werkudara ora bareng karo Ndoro Janaka mesti ya bapak nesu monggo bapak iki nek duka kaya ngono kae ora tau nyrengeni ora tau getak ora tau paring mangan dikan sing akeh-akeh ning meneng wae monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak iki ora kok nesu ora kok mencereng iki ora biasa ning atine mesti kagol atine mesti kogelan atine ha iya monggo nek wis kebaca cacat atine bapak iki angel ha iya arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa iki rasane bapak ya gelo awake dhewe ya rasane gelo ah dhewe iki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya truk ha iya wis tata-tata wae le sapa sing ketok sapa sing arep pepalangi adhi mboyong ndurku Ndoro Janaka rawi-rawi rantas malam-malam tak putung wis tak niati tenan wis aku ya wis are niat tenan pokoke aku melu kowe nek kowe niat aku niat nek kowe kendo aku kendo nek kowe wani karo Kurawa dirampungi wong loro to ya ning kono 100 e ha terus adhi mung ngono to wong wani rasa hitung-hitungan cacah wani-wani ngono wae rasa ndadak itu kan caca ya nek kono 5 jumboko siji nek bareng ayo mudar tenan anake dhewe mati diwujudi go mati mbelani bapak mati mbelani kautaman iki tumrap aku mati utama iki lawanging swarga dibuka langsung mlebu swarga kuwi sing ngomong sapa kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati mati bener. Mati nglabuhi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Lho, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku kuwi adhe iki nglabuhi bebener. Ndoro Werku Ndoro Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, gong ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndoro Werku Ndoro Janaka ning negara Amarta kuwi tumrap awake dhewe kuwi lho labuhan sing utama. Oke. Ya. Wis diteni kene. Sing gelut pertama kowe wau. Aku manut, kowe manut. Siap, mung kari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Ngono nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh ya. Kakak sing sing omongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya, manut wae. Lah kalau, kalau kalau go wis. Wah. Lah wis akeh banget ing gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ha ya apa? Wah, Sata Kurawa terus. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tatai nang kene. Tatai nang kene kok. Sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Mung arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra mung arep nyekel aku to. Mung arep nyekel Petra to. Ha lho ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Serah ana perlune. Arep aku kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Kan biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kene terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajani karo kowe. Ana wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip kuwi sing ditenteni apa ta ni? Wong urip kuwi sing ditenteni modar. Kuwi mung kari antri, ora tak omongi.
menggari karo pikir saning Gusti. Gusti maringi upati urip ro menungso kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, sing gawe urip Gusti sing maha nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga mbeng iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tangane Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga mbeng iki sengkune ya potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah kok ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka e tok wejang. Nggih ladalah, ora ladalah iki serius. Tru? Ngajati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Ah. Sing ngarep dhewe sengkune, aku ya ngarep. Mburine wis sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma iki brengose ra kaya ngono kuwi. Wis citraksi, citraksi dengkulmu. Udu citraksi kuwi. Weh, domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu apa? Udu. Oh, berarti Tirtanata. Alah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Wih, Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah. Wow, Surtayu. Surtayu. Surtayu, tak ngerti to, Gurung? Anyaran iki. Heeh. Wes ora masalah, ora tau tepung kok kon mola tak polone. Yen ngono kowe wani karo para sata Kurawa, sing tak wedeni awakmu. Tiban tangane Surtayu pecah sirahmu. Eh, maju le. Aku tak ngaso. Tiban tangane Petro ambyar. Maju, Tru. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petro ora gelem masrahke bongkoan marang para sata Kurawa iki margane pancenmu. Mang maju mriki Ndara Surtayu nek ajeng kewirangan mungsuh para kawan Petro.
Warna diwe. Lo perang piye ta? Kowe ora usah ya, Kang, ora usah perang. Awakmu koyo ngono nek perang malah mudhar. Weh. Aja ngempuke. Apa sih? Ngempuke apa? Ngempuke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta, weh? Aku turu wong iki nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Karto Marmo. Ora peduli Karto Marmo, Karto Kuat, Karto Bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ah tandangane to. Kowe nengke wae, nengke wae. Sapa-sapa wis wae. Wis, cang, kowe ngen modari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Neng kene nonton tandange kakang. Loh rombongan nih pasukan nih paguyuban perkumpulan nih Petro adikku Bagong adikku masa aku rindu melu yuk yang ngono wong telu bakal tak rangket weh weh song rangket nolo gareng sasat ison joro langit iki mergaring batimu pangkau tayo nih murite Wong Fai Hung. Wong Fai Hung lho. Hah? Wong Fai Hung iki sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, dilani ora. Ye, glereng ta. Hajake arek ndi? Ngaso. Pundakku kecetet e. Wah. Bundake kecetit mulane kok ceniningan wah iki jan rame oh. Aku wis ngalahke siji gareng ngalahke siji kowe nyambut gawe apa Gong ha kowe nyambut gawe apa bagi aku lagi bagiamu sing maju lho apa embuh ora ngerti sing penting petuke oke siap minggirah trajang iki lho Purnyoto anaknya Begandrena iya kowe barang melu maju aku abdi ning Kurawa didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe ayo tak bondo tangan wak kerincung sikilmu leboke pakunjaran iso nyekel aku isat sasat iso joro langit gini margani batimu gini margani batimu ayo panggau tayoni regane maju nanti gue ki mungsu kara gurung menang kok isar lungo bro es murah dombe lo ora ayo sambato sambato malso kok cuman gue cubro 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 gue ki ngopo gue kok aheh-aheh kaya suara jarang anggemu aku ki apa anggemu kowe ngece karo Sotomo kowe ngino karo Sotomo tubro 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 ojo meneng wae ojo meneng wae kowe kowe ora nyebelekke Sotomo aku ki anak pendito aku satrio aku tukang perang ojo mentok tinggal mbiyang guyu Hehehe
Ratu Prakerta. Aku punya anak pendito. Aku satrio. Ojo lo sepele ke. Anggap mopo. Tupo, tupo. Satrio maju perang mundur ora babak kulite kok nangis sakit manah luman adik kula loro loro perkara apa kula mungso Bagong ya mbake wis nyandang mingkari nganggo katok training ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik sajake ketok nek wani kali kula kula jotosi nggih rai kula jotosi nggih dodo kula kan males niku mboten males cengenges-cengenges niku kula antemi kaya ora ngrasake kula jotosi kaya ora ngrasake lah terus kok kowe nangis ngenten iki mang kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki kali sikile duprok duprok terus sanggeme ngenten iki mang niku kula rasake kok teng ati kula loro banget rasane mang. Alah, satam. Ditabah-tabah ke yang ngel. Dipun tabah-tabah ke kados pundi. Bagong ngerti lelakonmu, wong Bagong ki ya tuwa tenan. Nggih. Bagong ngono kuwi ngandake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampeyan sembrono. Ibu kula niku widodari. Heeh, ning keleke papat. Keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Mang, sampeyan sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Heeh, ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa, Man? Beda omong iki kok ora gugu. Wah, ya sak ngisoring dramaan pakartine Kanjeng Rama. Pendhita kundang munyur-munyur kok mitrimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula nggih, Man. Lah iya. Rasa kuatir cuk gede sedih dek kowe wis dinggo pacuan kuda sama niku sembrono wong kok pacuan kuda ora sakit mana aku lho man apa nopo dene niku dereng ngenten wong nopo ya wis ana karang bapakmu ki nglidik e mula tak aku ndek wedhus tak kandangke terus ndak patutan ro bapakmu kok sampeyan niku ngoyo woro senane omong kok sak pinake dhewe. Rembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti sotoman iku ora bocah ora dong mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsu sampeyan iku. Keparat karo sane jajalanan. Aja ngece anakku lanang Satama. Ayo nek pancen para kawan kabeh padha wani karo Bagong Durna. Ungano dadamu. Eh, maju legane kanggo glandang cundha maneh ora jeblok wetu aja tuntang Bagong Durna. Puprok, puprok, puprok. Puprok. Sing mburi isih belum. Belum dengkulmu mlecat. Ah, senengane ngece aku ora. Petruk kancung bolong Bagong penyakit gua arepe dhewe. Ngono-ngono ya kenane aja ngono aja nganti mirang nang karo Bagong Durna. Ayo. Ini ya dua arep ora ngino karo aku. Curang, curang. Wus. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukapita. Nyakit tuh lah seneng sampe naik lo kewirangan mboten kula minggah gas kok dodong nih lho
Iyalah ponakane ku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora gonthu. Kurang sithik ya, kurang sithik. Tuprok. Tuprok. Strayoni binatang. Nyakit ngono ning jajaranan. Oh, sengkune kaya entuk dolanan. Melu minawuran karo bekalan dirna. Gumen ae. Ing atase ana kawan kok dong sejarah iki. Iso mirang-mirang karo Begawan Durna. Iya. Sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget iki bebas kok, Mas. Ayo, sampean mriki aja napa ngelabrak kowe. Ngelabrak kula? Ya. Ora gelem tak bonto tak mak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan. Weh, ampuh tenan. Sampean iso nugel gulune Petruk sasat iso ndoro langit. Ayo, sing dadi nyatane. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho sampean aja napa nugel gulumu? Enya. Penak ta kula? Ora tak dadak kokean. Halo opo? Antil pisan gletak malah gambaran kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora butuhke wong joget. Teng peperangan iku ora butuhke wong bengak bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Ya. Lho ngoten. Wah, ra kendel tenan ta iki. Wedi marep po? Ya. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang iku wis bacut kendel wani mati. Ya. Lho mbangane halo. Guajul pisan prata lundune apa ora isin. Ayo. Aku ya kendel nek mengkon kendel kaya kowe wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Ya ayo. Oh. Di mana tamu ora masalah. Ya ayo. Ngopo kowe? Lho sing penting wani kaya kula niki. Ya. Lho, mburi wae piye? Ya. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ha iya iki ya kendel kan ya. Ayo. Ayo. Kaya kula ya. Iya ya. Wani wae isih. Ayo ayo ayo. Mburi wae piye? Ya, mburi ya mburi ya. Isih. Santai. Ayo tenan. Terus ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian ubah gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Ya, wah, dosa sono kok oke modern kok. Sampean sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ra apa-apa. Malah matur nuwun kula sampean iso mecah sirah kula. Heh. Ping pira? Manut sampean. Pindo ya pindo, ya. Ning gentengan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mau tak matek. Yo gawe wis. Wah, pecah sirahmu, go. Ay. Biar we. Lho mendono. Mesthi mumet kowe. Mboten nyo, ping pindo sisan. Kowe duan. Ora ngrasake apa-apa apa piye to? Mboten. Wah, geleleng tenan. Yo, ben midhisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya.
pecah sirahmu. Ayo gawes. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti ngletak, mesti ngletak. Riki, nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi, lu jadine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap, siap. Ngati-ati, mingguan hari tak gue ngantem, das wedhus so pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis sah omong nggih, Pun. Ya, ya. Ku tak kamplung lho. Kene iki wis ngampet ambegan iki, guys, ya. Hai. Gila rapopo, rapopo Pangeran Pati yang mengkal Batur. Ya pindho. Lho, lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh ya, ya. Ya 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 ya. Siap, siap. Ngati-ati ya. Halo, Bapak. Halo, Bapak. Wih, lampu. Lampu, piye merinding. Yo, gentenan. Yo, ngene iki perang orang entek ke tenaga tur mat-matan. Ayo. No, bisa ngasih duan bocah ini dihasil sekolah apa ya? Orang apa? Ya, ini lah dijambak kan ini kak. Aku ke Pangeran Pati dijambak Batur. Perang ini sama Pangeran Pati, sama Batur kok. Derajati foto yang kurang, oke wis? Ayo. Hati-hati. Hahaha, orang apa? Nanti mau ngomongnya. Iki, iki. Iki kok Yono Petro. Kene Yono Petro, kene Yono Petro. Iku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas yo pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Yo. Sak kuat-kuat mulai toto-toto. Yo. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Sora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus. Ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono, kono nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani gareng kuwi sing murid wong Fai Hung.